Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu innattabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haruman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqam min ladunna. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku ana namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani amihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin iki niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la tahdi. Innaka sak temne sira Muhammad la tahdi. Ku ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira. Utawa ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man. Walakinna wa tetapi nek Allah Ta'ala ku yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wawa te khali te awwa iku alamu dat sing luwih pirsa atau dat sing pirsa alimun tek sing pirsa bil muhtadin klan wong sing pantes untuk hidayat. Waqalu innat tabi'il huda. Lan podo ngucap, podo komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tek se kaum Kanjeng Nabi. Ngucap innat tabi'il. Lamun anut kita Muhammad al-huda yang petunjuk ma'aka sertani siro. Nutakhat tof moko bakal den culik kita, diserang kita, atau diculik kita, di teror kita min ardina, saking bumi kita maknanya nun taza' tegesi dan cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad, pasti terusir dari kaum kita bisur aten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa Allah Ta'ala awalam numakin. Ana ta orang ekei panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah takai panggonan haram manting tanah haram aminan kang sentoso manane sentoso iku yak manu nategese sentoso sapa ngake fihi ing dalam tanah haram minal ighorati sanding serangan musuh wal qatl lan pembunuhan al waqi'ah ini kang tumi bua karone min ba'dil arabi sanging sebagian wong arab ala ba'di ing atase sebagian sendiri. Orang Arab yang suka perang kesukuan iku tetep gak mau nyerang Mekah mergo menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil fauqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba kang den kirimno ilahi maring tanah haram po samara tu kulli syai'in apa buah-buahan apa ae mingkul li aubin saking saben-saben pejajahan itu. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqan halidati rizqi lahum kedua penduduk Mekah milladunna sangking sisi ingsun Allah ay indana dikese songko sisi ingsun Allah walakin aktsarum tapi ini udah agak penduduk Mekah itu layak alamu naik kurang ngerti sopa penduduk Mekah annama ing satemne perkara takuluhu namun nakuluhu nakuluhu kang ucap ingsun ngendikan ingsun uing maiku hak pun hak wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun mingkoryatin ing penduduk desa batirot ingkang sombong atau ingkang enak apa korya ma'isyata tegese dalam hal uripe korya ay aisyaha tegese dalam hal ma'isyai ahlil korya wa urita lantir kesana bil korya tiklan dawa korya ku ahli wa penduduk korya fatilka mengkote mengkono mengkono kabe iku masa kinuhum iku panggunan-panggunane ahlil korya saiki lamtuskan ora den panggunai apa masakin mimpak dihim sangi sa'usi ahlil korya nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sidik lilma roti kedua wong sing liwat sekedar yauman ing dalam sedino au ba'di au ba'dohu itu sebagiannya yaum wakun nalan ono kita nahnu yo kita iku alwarithina usia maris kabim hum sanggeng wong ake wama kanalan ora ono sokoro buka pengiran siro iku muhlikal kuro iku dat sing rusak perkampungan didulmin klan sifat dolim minhal sanggeng kuro hatta ya patah sih kau ngutus sapa wa ta'ala fi ummiha ing dalam induane Korea ing dalam ibu kotane Korea a'zomiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul yaslu ingkang maca sapa rasul ali ing ngatasi penduduk Korea ayatina ing boro-boro ayat ingsun
Wa ma kunna lan ora ana kita muhlikil qura kudat sing rusak perkampungan illa wa ahliha kecuali utahe penduduk Korea gudzalimuna gudzalim kabeh. Oleh dolim kita dirusuli sebab mendustakan utawa ngorono pira-pira rusuh. Niki kula waca anut umume ulama ya gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abai wafat. Dia niku umure rong wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyuril aqwalil marwiyah tufiya bin Madinah di Abuhu Abdullah wa kana qad tijtaza bi akhwalihi bani adiyim minat ta'ifatin najar. Terus ini kira makna tenang ya. Jadi ciri utama Nabi utawi saiki rono Nabi ya ulama itu nak iso Nabi ini Nabi itu mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya suge di Nabi ora oleh anak wong barat. Tapi rasa marah rasa tersinggung itu biasa. Abae bae ora oleh wong larat, kudu wong suge. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu wong suge. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena make milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para Nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sama kudu ngerti. Jadi kan Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Itu dawe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Islami. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Jadi itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing ditampil sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Islami. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babae wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Nggih mulane nak dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nak iki urip kok repot. Niki nyata, ini rungokno tenan nggih. Dan sampai nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Ini belum perlu terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhure bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ono air zam-zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mereka zam-zam ini buatan sakit ngalir. Walhasil Abdul Muthalib ini anaknya kata. Sedosa nopo pinter, termasuk Sayyid Abdul. Ini bareng gede, ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipetui bambai, termasuk Nabi Ibrahim, kan ngeduk malih zam-zam. Zam-zam itu dikeduk ke orang Quraisy seraulah, perkarane ono dua patung sing ditanam tengguti. Zam-zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare wa man hafaro bi'rono wa Zam-zam iku wong sing ngeduk sawah sungai apa sumur napa Zam-zam. Mulane dikene contoh teng Alfiyah wa yun dabul mausulu billadhi stahar. Sebuti wayun dabul mausulu billadhi stahar kabi'ri zamzamin yali waman khafar wa kabi'ri zamzamin yali waman khafar. Ini ruwana Abdul Muthalib sugepol dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha rojo Habasyah sing manggene teng Yaman tapi dhisik teritoriale dari Habasyah niku badhe nyerang
Ka'bah. Tidak didono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab, digo haji. Jadi riyen haji sedherenge Islam, nyimpen enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gedhe mesti ngasil lo duwe. Kajian gedhe yang ngasil lo duwe. Mubalake yo untung, panitiane yo untung. Wis ngene iku gunane iku. Pokoke angger ibadah wis gedhe mesti ngasil lo duwe. Kaya kudu ikhlas wong iso bersane pengira. Akhirnya Abraha itu mikir, Ka'bah itu investasi. Misalnya kita tak tandingan itu ya, ben iso ngasil lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Nah ini saat ini kata orang yang ngadol nopo Ka'bah. Jadi rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo duit. Wes orang yang KPIH to masih sampean bakul jilbab ya. Waduh ae nyongkomu terus. Wong sing ngadol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar napa haji. Barang Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mantel di sini. Mantele pol bareng di sini dhek sumpah ben rubuh napa Ka'bah. Akhire walhasil Abraha ge pasukan gajah. Dhekne numpak gajah sing paling gedhe. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset tiang Mekah itu disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Ini rumah Allah, ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib ini tiangnya pinter, ini sudah dia untuk 100, luweh. Tapi yang disita Abraha itu 100. Abraha terus takok, man sayyidu hadal wadi, yang ketua sukum sapa. Ngomong jawab, Abdul Muthalib. Kewa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisoluhu Saniya. Orang yang sangat terpuji, Hisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo aja ana nuri Kanjeng Nabi, ketika nuri Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Ngonten sisa-sisa nuri Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Jare Abraha, Abdul Muthalib, kamu itu Syekhun Mahibun. Orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya gak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi kowe aja lungguh jejer aku, jejer sinten. Terus Abdul Muthalib ku tiyange lucu. Ditakok ya Abraha, kamu ingin apa setelah kampung kamu saya kepung dan kamu pasti kalah. Jadi Abdul Muthalib, yo kepengen ku entaku balen. Wow, Abraha guyu ngakak-ngakak ngenyek. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getul aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonya. Jadi aku tak dembek kowe getun. Ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Jare Abdul Muthalib, ora penting kon takku balekno sik. Lah Ka'bah piye? Jare Abdul Muthalib lucu. Ka'bah iku ana sing duwe. Iku ora wekku, unta 100 wekku. Nek mbok colong aku abot. Ka'bah iku ana sing masyur innalahu robban hamahu lho apal kata-katanya itu innalahu robban hamahu Ka'bah Baitullah itu ada pangeran ada yang duwe yang jago dan apa yang rusak-rusak ada yang duwe. Wah, Abraha mulai merinting sebelumnya ngawur kok bener karena kita jadi kiai sampai mati orang samuni mikir Islam Islam ada yang orang Islam tinggal Kanjeng Nabi we mlaku kok menawa tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Ngene wong ngaji mbek ulama ben ra GR, akeh kiai pe mati ya apa desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Wah aneh. Ora oleh wong mikir Islam, lha kula niku ngitmai Islam nggih, mulang jalalen ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam, mergo Islam ono sing kalau tak ini wadi ebang bon, namanya Gus Ma'ruf. Kena ono pengurus pondok, rontok ketuan GR. Kalau jadi badi boyong dia buat Gus Wong pondok terus saya butuh pulau. Orang kang boyong aja pondok ada sing duit. Sekarang ada tersinggung kok sama ada pondok sing butuh.
Ini kula tiru mantap nih, anggaran santri biar malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh, nak ngit wae oleh nak mikir. Saman saya gitu loh, Islam tau ditinggal afdalul khalqi rupane kadine. Inggih melampa. Ditinggal Abu Bakar. Yen ditinggal Wali Songo. Melampa. Mbok tinggal kowe tambah. Oh, anda bagian dari problem Islam nek mati malah. Ajaran itu terus kabar gak masalah. Penting otakku balen. Inna lahu robban hamahu. Lahu aili baitillah robban hamahu. Abra ketun ya, ketun aku tak dimbe gue. Walhasil terus Abdul Muthalib pun tani di balen. Bareng terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya terus dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abra. Marani Ka'bah Abdul Muthalib nyekeli khalaqatul Ka'bah ini nopo. Gantungannya kunci nopo. Ya matur temennya. Gusti kula badhe munggah gunung, badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang ini orang kok donga ben Ka'bah dilindungi. Ya Allah, saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pinter sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung. Ajung delok jare. Jadi wong ku nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus iku terus alam taro kaifa fa'ala rabbu ka bi asar. Mulane alam taro apa kowe ra delok ya delok tenan aku tuku to tenan. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jinterungane paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil. Akhirnya tiga kiai ijazah nak nyandat mau ngerasa menang lain dari lawan. Jadi ijazah santai itu sebagian kan macam apa? Alam. Wah, aneh Quran itu cuma apa? Mulai nanti tentang daerah Jawa Timur. Kiai mereka itu biasanya dijajal di santet. Nah, gua apa? Santet kiai orang nganggu teluk, nganggu teluk, nganggu alam tahu. Nah, jangan mengisi hati-hati. Biasanya kiai yang jarang dijajal. Lo pikiran, lo sing jajan mana gue alam taruh arah mati aku apal telung melojus gue lagi alam taruh. Masa telung melojus kalah beno kok? Alam taruh. Kan bos, ngenyak uang kamu. Barang gue lebar acara selamat, kok selamat gue dengan dua telung melojus soal alam taruh. Jadi perkara ini gue tak jadi yo dolim ayat Quran itu gue nopo, dolim banget. Cara gue habis irek, rada gue dolim. Aku lho menghukumi dolim. Ampun. Bareng Abdul Muthalib delok dia wonten kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbu bi ashabil fil. Ampun, niku pintere Abdul Muthalib. Dadi yo sugih yo terpelajar.